kayu bakar. Kangge napa, Bu? Nggo masak ya. Oh, nggih, Bu. Iki butulan. Iki, Bu, kayune. Atus yo. Ewe atus yo. Bapak niku ndi, Bu? Kok mboten kei warisan? Oh, bapak wafat. Badhe tim merantuk ing kutha nggih, Bu. Terus yakin kerja nang kutha. Sampun, Bu. Kerja nang kutha angel lho, ora kaya nang desa kene. Nggih, kula yakin, Bu. Nyuwun pangestunipun. Oh, nggih. Yang sudah. Nggih. Hati-hati ya, Le. Nggih, Bu. Aja lali sholat, Nggih. aja lali ngaji, Nggih. aja lali kirim kabar. Nggih, Bu. Kula budal dhisik, Bu ya. Oh, nggih. Assalamualaikum, Bu. Jajan. Jajan. Pengawal apa kuwi koyo sing aneh? Kok ndi, kok ndi? Lho. Iki nek kaya tidak kayu kuwi. Iya, aku ora cuma perahu ning ngene pinggir laut iki. Ayo dipanani. Ya. Jujur nang semua pinggir laut. Cari ora wong iki. Yo pincang ki ayo go mah, hei. Ayo ayo gede cepet. Saya aku ngarep ngomong karo kowe. Ngomong apa tuh, Mas? Apa Mas kok gugup? Sak bener aku pengen ngungkape tresno kanggo kowe. Gelem Mas, aku juga terima karo kowe. Mas, gue penak pengen urip kene wae. Mau urip ning kene, ning kono lho senak ayam. Nggih, Mau aku- urip ning kene. Ya aku mana kowe. Turun. Aku tuh mengguli sik aku. Ya. Wis ya taruh sik ya. Ya. Wis juga. Pak. Badhe tanglet. Kenapa, Bu? Wong kuwi jenenge Malin Wega. Ya, enak kono, Bu. Oh, niki mriki ikut kula. Oke, oke. Mak, enak Malin. Malin nanti. Nek pesisir. Oh, yo. Yo, ayo, kono. Ayo. Ayo. Mas Malin, aku ibumu. Sampeyan sapa, Mbah? Ibuku wis mati. Astagfirullahaladzim, ku anak durhaka, anak siji-sijiku. Ibu sampun mati, Mbah. Kotok dadi tulang. Ayo, kowe. Sing gawe. Ana apa kita ya kok kowe lunga dhisik? Nggih, Mas.